Kaya tomatur noengkang pinastiko pinastiku sumo datyo pepu janku toyo selak Bali lah wong bojoku iki lho bar ngirimi aku duit tok. Lho lho sombong amat iya no. Dikirimi duit bojone dikandakke nang kene. Ya iya. Aku lho, aku wis sing kaya ngene ora sombong, lagi dikirimi duit bojone pisane sombong. Aku kuwi. Apa yu? Piye? Kok jo meneh duwite wong-wonge ora mulih. Lah iki wes angel ngono kuwi. Lho, ngel to? Karepku kuwi yo
cita-citaku kuwi nggih bojo sing bagus. Buagah gede dhuwur. Heeh. Buangir. Kulite kuning ya to. Heeh. Gih duit. Lah ning yen entuke ya mung nyelkutis ngono ya to. Ya. Kuwi nek kan ngangen-angen tok iki dalam impian tok. Ora lho, cita-citai setinggi langit apa. Oh iya, oh iya. Perkara entuke ya nyelkutis ya tak ngompo. Lah ning kan ya tresna to ya. Ya jane tresna ning karepku ngene lho. Kowe ra mulih kena. Duwe bojo ra kudu ditunggoni. Kowe lunga layar apa ngopo njuk duwite mulah-mulih ngono to. Lah kok jur tenan kok wis duwite ra mulih wonge ya ora mulih. Lah ngono kok sombong mau. Angel kuwi. Kok bangga mau. Lah iya kok bangga lagi pisan. Wong aku sak jeke ra tau dikeki. Lah kowe iki piye to? Piye bojomu idaman? Nek bojoku idamanku ya biasa wae, pentingi tanggung jawab. Ya to, jenenge wong lanang kudu ubet, ya to. Kudu iso ngopeni anak bojo, ya ra. Bener. Lah iya. Nek kowe lak wis cocok karo cita-citamu. Heeh. Ya kepengin di bojo sing betane akeh. Heeh. Terus dhe bojo pemain jaran dor. Oh lah kok ngono. Lah akeh sah betane. Oh iya. Heeh, sah betane bener-bener. Cekar, cekar. Kowe iki jane iki sing duwe bojo kuwi jane iki seneng nek ditinggal lunga apa ditunggoni terus ngono kuwi lho. Nek aku tunggal lunga, heh? Tinggal lunga. Tinggal lunga. Heeh. Duite moro penting. Nek kan yo ngono. Lah kok nek kaya yu party. Lah iya nek aku kuwi iki aku ya nguwun ya awake dhewe wong telu lak kembar. Heeh, kembar. Kembar. Ora. Kok sik kembar ning lair-laire iki sik dhewe kuwi aku jur lek telung taun lagi metu iki ngono lho. Kleru mikirin. Oh iya mikirin. Lah kok ya piye biyen jenenge aku sing apik. Wong kene jenenge Kayu Manis. Heeh. Temu Giring. Bareng aku kok ya uyah grasak ngono. Kok jenenge kok ya sak. Mbok sing jenenge lak Asma mawa Jopo ngono iki mbok jeneng sing apik ya. Lah rata kon karo lah yo jenenge aku wis dijenengke uyah grasak. Jenenge kok ngono to, Mbok? Jenenge uyah grasak kuwi iso nguyahi segara. Nah, kuwi lho karepe simboke ngono ra nguyahi segara iso nguyahi iki dadi menehi asin ning masyarakat. Yo, dadi bumbu-bumbu. Nek segara diuyahi, ayo ora kacek, wis gone asin. Yo ora apa-apa. Maksudku ngene lho. Wis pas dijenengke uyah grasak kok metu kok ya nyengkuwek kaya ngene iki judeg aku mongko iki ayu dhuwur iku ono sanajan cendhek ya manis bareng tiba aku kuwi mongko metu sik dhewe lak kudune bahane jek komplit ngono lho lah kok malah sing koretan lah iki metu sik dhewe sajake aku proyek percontohan ya percobaan uji coba ya tetep tak tompok ikhlas ya to sanajan aku kuwi ora pati ayu ya to mung rupa pas-pasan ya to rezeki ya ora pati akeh nyatane ndek bojo ya ora mulih ya ora duwiti ya to ning tetep tak tompok ikhlas sapa ngerti pas iki ngene iki mau ana sing mirsani ganteng jur sugih oh iya ya to wong ora ngerti lho rezekine wong aja meri lho ora ning ya eling koncone eling dulure ana sing moto aku sing di sing di nang kono jowo lah aku isin lah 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 iki yo pedene ra dene wah iki ngene bakule sing penting pede ya to parpoke wayu ya to swandangane apik penganggone oke ha ning nek ra pede sing penting kaya aku ki sanajan oke kekurangane ning pede pede ki nggo nutupi kekurangane mah iya bener ya saiki ngene ora sah anu apa dipikir banget-banget sing bojoku ra tamu wis ben ora blonjo nyatane diblonjo bojone tanggane. Heeh. Ya. Ngono kuwi maksudku kuwi aku diblonjo bojone tanggane kuwi kan tanggoku kuwi lah apa jenenge juragan. Rezekine akeh ngono ya iya. Sing bojone sing wedok kuwi sing blonjo aku ra sing lanang. Bojone tanggane iki sing wedok kuwi ya to. Lah aku lak buruh gosok ning kono. Ngono lho tebus aja klek. Lah kuwi to. Lah ngene aku kuwi jek apa genep. Genep. Kenapa isa genep ngono lho ya aja nyemelangke Mbak Yumu sanes dan uripe rekoso sengsara ketulo-tulo ning tetep aku kuwi sik di jalan yang lurus. Oh iya iya. Iya iya. Iya penak ayo nyetono nek piye wong urip ki bebojoan kuwi enake ya di enek ditinggal lunga, sok-sok ditunggoni, kuwi menak. Betul, yang kui, ditunggoni terus. Jenenge urip kuwi seimbang. Oh seimbang, nek kira imbangi piye? Nek piye? Lah iya, iki jomplang iki.
Abot ngene. Iya, abot kene. Ya ora ono abot kene. Timbang bojoku lho. Piye bojoku? Wis wangel e ram. Piye? Wangele piye? Biyen piye liang dhewe lho. Lah piye yo? Wong jenenge wong wedok kuwi ya iya. Ya. Wong wedok kuwi iki jenenge senenge lak ya diperhatikan. Ayo. Pangerten. Ngono ya. Apa-apa? Ngapa, Dik? Pijet. Ngono tak pijeti kene kesel, Dik. Ngono ya, ngono ya, Yu. Duh, wis ambruk. Ya ora iki bojoku. Piye? Ah, digagas e wae ora. Ya bener. Aku ya gumune iki mongko adikku ki dina iki ki lagi ambal warsa. Oh iya ya iya. Nek mesti lali bojone aku yakin. Bojone ki lali nek ya ngerti dhewe to yo. Kok yo ngopo bojone. Ning wong antik. Ora sah ngono, ora sah gersula. Aja semelang. Aja DR memberi surprise. Oh, surprise. Iki lagi. Ditunggu wae. Ditunggu se. Sing anu kepira kowe lagi 17 tahun to? Aku 17 plus. Plese plus akeh. Oh, plese. Aja dikandhake ning kene. Ora. Ya piye-piye iki ngertine kowe iki ya jek. Oh, ya aku jek enom. Jek kinyir-kinyis. Wong bendina jek anu apa borean kencur. Lah ya kuwi mau. Ya wis, saiki rasah gersula ya. Tampo nganti becik ya to. Umpamane contone piye yo piye ngrasani ndorone dhewe ya. Lah ya piye ngopo Gusti Wara Sembadra kuwi ya to. Arep ya ayu ndek bojo bagus ya to. Lah ning nyatane ya. Bagus ki gerus. Bagus ki gerus sok nyetano. Yo. Mula aku yo Bali. Timbang bojo bagus gerus. Aku piye bojo sing elek. Nek mbak geruse padha. Oh lah ya lah ya. Kuwi. Kuwi sing rekoso ngono kuwi. Nyang kagungan to sing sem. Anu ya ning bakune ngene. Gusti Sasa campur. Ya ya kuwi lho yo. Pra. Yo yo yo. Sing aku ngono ora iso. Siji. Katona. Sabare raup. Lah ya yo. Kulon yo ngene mbok yo ditinggal lunga oh mulih-mulih ngono iki ngono-ngono yo ndorone dhewe lho. Ya ta, mulai-mulai gak buntut ta. Lagi sing marake nyeret ngono kuwi. Ngono kuwi. Apa meneh? Duh Rama dewane ingsun. Rono-rono kondur kuwi nangane Ndara Sadaka. Sakit ya. Ndara Putri ora sing kang dia kaya sono. Padha-padha metu aku ya nek dadi. Lha aku keloro loro. Ya aja ngono ta yo. Padha-padha wong itu malah nangis to yo. Aku yo loro ati nek ngono ke yo. Aku seram lho dadi. Tetak wae. Kok aku ngono kok sik kado Gusti lha kok paduka menika lho wong wis ramu kok ya ora ngendika lho. Pas kula Gusti para Sri Kandi kedahipun kala wau lak nggih ngendika menawi sampun wonten ing mriki teh mas aku arisan dhewe iki ayo arisan dhewe to mau lho yo yo arisan ora ana mandeke lho oh lah nggih nggih nyuwun pangapunten Gusti sapa iki mau sing ngendok sapa Gusti nggih pangapunten kula tak standaraten mriki nggih nggih eh standar ngono wis kono yo wis kaya pit ngono piyo nggih keparan nggih ngono yo piyung. Lungane Kanjeng parane ku mau kok ora lunga muspro. Ananging netepi dharma lan kewajiban biyung. Ya tenan to, mula aja sok menuduh. Ya ora menuduh. Sanadyan to mekaten lak nggih kedahipun mikiri keluarga mboten lho. Mboten sah. Lah ya para pun nggih leres menika. Lah menika satriya kok malah aneh ngono lho. Ngayomi mereka meriki, nggih to? Ya apa ora? Nggih, nggih menika. Engkang rekos dipun ayomi. Nggih. Kawula dhasih engkang keserakat dipun tulungi. Leres. Lah kok karo keluargane dhewe dikiwak-kiwakke iki lho. Lah, lah. Wis marahi. Menika kakang, Pak. Gemes loro kuwi. Oh, lah iya. Ya sampun to. Sampun terima kasih. Kula engkang sowan sinuwun. Landoro pendek rawuh anuman Landoro sam
pun. Prateng miteng Nogosari. Kong. Gusti ketek anom. Mulat mangandhap tinggal. Wanudyayu kurwaking. Manut yoyo kurwaking orang ketek rikmo warlan kesmo oong sugeng rawuhipun Gusti ketek anoman orang nganggo ketek sugeng rawuhipun Gusti anoman apik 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 ngersaken unjukan menapa menapa daran lak biasane kethek pisang-pisang gedang-gedang kacang bayu piye kowe iki lho Gusti Anoman kuwi nadian kethek yo jare mau ora entuk muni kethek kuwi Gusti Anoman ora kethek e aja mbok elokke sanajan gaene mrene yo aja dikeki gedang aja dikeki gedang anu ngersaken dar menapa gedang lutuk Gedang kluthuk. Gedang kluthuk. Antene gedang kok kepok. Napa nyun napa? Gedang kluthuk. Gedang kluthuk. Gedang kluthuk. Sing wis dijus. Sing napa? Napa? Sing wis dijus. Sing wis dijus. Sing wis apa? Sing wis dijus. Angel. Daluk gedang kluthuk mergo iki lak tutuke ngono dadi ngendikan angel. Heeh. Gedang kluthuk ning kulite kon ngejus. Ora. Ora kulite yo yo. Gedange dikuliti. Nggih, gedange dikuliti. Gedange dipangan. Nggih, kulite dijus. Kulite dijus. Kulite dijus nggih. Nggih, pun gampil. Nggih, mangke anu nggih, pun tenggo sedaya. Paduka mboten kemutan kalih kula to. Sopo iki? Mangling, mangling. Mangling ndek ben piye saiki piye? Lah nika lho. Mangling kok. Kudu mangling. Lah nate paduka. Walah iya. Lah, wis kelingan wis pon kemutan, pon kemutan sinten-sinten. Kowe dhisik lak sing dodol ning warung. Wong Jawa. Bisa awakmu cilik iki? Nggih. Kolomben, ponate cilik. Leres-leres. Dek ben iki sing dodol ten warung, lha pas warung niku dintut tawon. Dadi dadi koyo lendung. Dadi ngene iki ya. Dintut tawon ndas muncul. Iya. Dadi nek kan ana tawon pesma. Tawon ndasmu. Lah iya piye to? Ning efek tekan awak ya. Iya ning rapo. Ya anu. Bakunau gaekno wedang. Oh ngaten. Aku tak sapet jagung karo bentaramu. Unjane menapa? Iki mau lu gedang kluthuk. Gedang-gedang dijus. Lajeng kalian apa malih? Lampun nggih. Menapa dipun peteki? Nek apa jenenge Gusti Ketek Anoman pun kesel ora nganggo ketek. Pangapunten, napa mlai saya pun peteki? Ngidak-idak kula nggih saged. Ya. Didak-idak wae yo. Remuk aku sing didak-idak kowe. Piye? Nggih, nggih. Nggih. Kula sampeyan unjukan nggih. Oh, yo ngono. Amit karo bendaraku. Nggih. Woro Gusti Woro Sembrot. Drok kan Gusti Woro Sekandi. Keparang kula badhe wonten pepengken. Iya, iya, piye. Badhe ndamel jus gedang kluthuk menika kula. Nggih, iya, len yo ngelet gedang kluthuk. Oh iya, kulit gedang. Wis gak ndang gawe gedang. Nggih, nggih, nggih. Pareng nggih. Pareng. Semen ayo toh cepet toh. Mata-mata kok ben kaya Anoman. Leres pengendika paduka, kula pun Anoman abdi paduka saking Kendari Sodo. Sadering pun kula matur, kula ngaturaken sembah pangabekti mugi kunjuk Gusti Ayu Woro Sembodro. Iya tak tampa pangabekti mulan kepenakno lungguhmu ya Anoman. Iki boten kirang sekeco angin kula lenggah Gusti Ayu. Anoman, aku Woro Sri Kandi, takok aku apa ora? Wah. Menika putra Pancala Radya Dewi Woro Sri Kandi menika boten pangling kula. Putranipun Sinun Prabu Trubada lak nggih matan to? Ya ya bener Wanara, bener apa kandhamu? Sugem kula kunjuk Gusti Woro Sri Kandi. Atuh saka Kendari Sodo. Ngapian toreng matu korono wigati apa Anoman? Kepareng matur. Kulo
mireng tembang mangawet-awet ujaring bakul kang sinambi woro. Negari Poncoati sak menika nembe nantang pageblug Gusti Ayu. Kathah kawula ingkang keserakat, kathah kawula ingkang nantang sengsara. Esuk sakit sorenipun pejah, sore sakit enjangipun tumegeng pralaya. Menika awit saking walatipun Sinuwun Prabu Bathara Rama lan Dewi Wara Srinta ingkang muksa lan manjing sajiwa sakmenika manunggal wonten angga paduka. Pramila kula sowan wonten ngarsa paduka menika kula mbok menawi paduka maringi welas asih dhateng Praja Poncoati. Kersa paduka kula boyong dhateng Praja Poncoati Gusti Ayu. Mengko dhisik. Kowe iki janjane bodho apa pinter to? Pripun kados pundi? Perkara Poncoati nandang pageblug apa Poncoati ku rusak? Lak dudu urusane para Pandhawa. Apa meneh kok sambung-sambung karo Dewi Wara Sembadra iki lho. Iki kawruhono ya Anoman. Tanggung jawabku dina iki kuwi abot. Ngreksa waras Mbok Wara Sembadra. Kanjeng Paran iki mau tilar saka kasatriyan. Mula ta mula yen ana-ana apa-apane karo Kang Mbok Wara Sembadra, aku sing bakal tanggung jawab mudeng ora kowe. Inggih, pangapunten Gusti Ayu Wara Srikandi. Anggenipun kula matur mriku dereng paring pangsulan dening Dewi Wara Sembadra. Sewu kecap dawuh paduka menika mboten kula dadosaken tetimbangan. Nanging sak kecap dawuhipun Dewi Wara Sembadra menika ingkang kula pundi dadosaken jejimat. Pangapunten. Anoman. Iki wonten dawuh. Mesakake banget lakoning para kawula ing negara Poncoati Dendo. Ora beda karo Kanjeng Paran lan para Pandhawa. Sanadyan wanita, para garwa ya kudu netepi dharma lan kewajiban. Yen to pancen waloyaning para kawula ing Poncoati Dendha kudu nganggo salah sawijining sawab widowati ya kuwi sawabku. Aku saguh mbok boyong Anoman. Lho mengko dhisik to Kakang Mbok, paduka menika kados pundi to? Paduka menika lak nggih nyilakake kula ngaten. Mengke menawi Kanjeng Paran duka kados pundi? Yayi Sri Kandi, tukane Kanjeng Paran iso tak kiwakake. Anoman, ora sah ndadak nganggo kesuwen. Lan aja nganti kinaruhan dening sapa wae. Maragake aku tak manjing ing kancing gelungmu Anoman. Pekaten inggih monggo laturi. Nyaket Gusti Ayu. Dalah. Sing resang nantung ing kiyatan kepadaning sih kong pasang soya.